Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya guys. Ide saya harap kok tumbune karek loro gitu piye guys. Kok tukang termo dua tok iki piye iki. Ide saya iki bar blonjo guys, bar blonjo persiapan kanggo gawe ambeng sing nyadran lho guys. Engko ambeng sing ning sendang karo ambeng sing kondangan ning nggone Pak RT. Jadi ini biasa memang persiapan tuku tempe, tuku tahune sing urung entuk. Engko nek menawa nek bakul liyane neh nggih. Wah, persiapane iki urung bar guys. Pokoke jatah 1 minggu iki anggek bar. Maksudnya persiapan iki wis mateng tenan guys. Dhisik niki yo bingung yo mempersiapkan, makane ater-ater iki wis tak loloni dina Selasa ndek iki guys. Engko nek njujak ning dina Rebo apa Kamis apa Jumat wis gak iso. Iki wis pol sibuk mempersiapkan sing kanggo anak-anak nek padha dolan. Maksudnya kanca-kancane Dinda, kancane Pak Su, ngono kuwi nek dorene guys. Engko rencana tak masakno soto bening karo rica-rica ngono guys. Jadi masak geden iki pokoknya terus-terusan. Lah ndek ini ater-ater ki jumlahe wong 30 orang. Lah kuwi aja paksu sing grecep ndang satset ngono cara sing tak jagakno ya sapa ya guys. Kaya Mbak Ana, Adik Apis ya lomba ning kecamatan. Kaya adike DC sing Mbak Pur kuwi sa awake panas, dadak ngurutno, dadak mijetno. Sing adike dhisih dhewe kono ya panggah padha ater-atere. Sing adike dhisih sing kene bener ning omah tapi wonge poso. Dadi cara ngewangi iki ya sedelok-sedelok ngono, guys. Do sibuk dhewe-dhewe nek hari iki. Meskipun dulur kono dulur kono ya padha ae, ya do ngloloni maksudnya nyicil ater-ater sing mboh ngono kuwi. Nek perkara nyadran kita rada nek adate wong kene ya guys njo iki. Geden-gedenan guys, masakan ki yo sego ki yo ngeteri sing dulur kono dadi gentenan. Engko nek kono nyadran yo do ngeteri kene ngono. Dadi wis adate guys. Wis adate wis ngono. Nek tak sepilno ya guys. Sampai desih kuwi saking sibuke nggih ngapuntene mawon, ndek ingi sedina kuwi ra iso bales komentar ki blas kok sitok ora enek sing tak bales guys. Soale saking sibuke sedina kuwi walah pletas rono, bledas rono karo Pak Suwi. Nggih ngapuntene kok pas nata-nata jajan iki mangke nek family onan sing komen nggih guys. De ngepasi apa pas nata-nata kok gak disepil. Walah iki dhisik pikirane wis guys. Wis gak kepikiran nek aku nata jajan, nata sayur, nata ayam, nata apa ki tak sepil wis gak duwe pikiran. Butuhe ndang satset Pak Su sing nek edak-edakan kene koyo ngampon koyo ngono iki diterno Pak Su dhewe guys. Tapi nek wis ning daerah Pulo, daerah Ngemul sing kono-kono kuwi nek gak karo dhisih gak iso. Makane yo iya yo ora nek sing ngewangi, maksudnya yo kerja sendiri karo Pak Su kuwi, Dinda yo sekolah. Ora ndek pikiran nek iki tak sepil iki ngono gak nyepile dhisik yo mung sithik-sithik ngono kuwi guys. Yus ngapuntene mawon. Sik tak sepilno belanjaane dhisik iki urung jangkep kok, cek kurang tahu, cek apa ya guys nggo persiapan ambenge kuwi. Tapi nek endok ayam iki wis duwe, iki engko ayame yo teko neh. Lah iki enek mie. Terus iki engko tempene tak kering, tak kei lombok ijo, lombok gede. Terus sop-sopane yo angge entuk siji guys iki cek panggah nimboi. Iki lombok sing nggo sambel soto. Terus iki buncis, ora nek kacang ditumbas buncis. Terus wortel. Terus apa polo jinten sing dienggo nyoto bening. Lah iki engko ambeng iki simpel guys. Nek cara kene iki gak harus ambeng sing piye ngono gak saiklase. Nek misale dikek ning tumbu ngene iki ya ning tumbu ngene iki ya ora apa-apa. Misale dikek ning nampan ya ora apa-apa. Wis terserah karek sing gawe, sing penting melu kondangan. Esuk kuwi ning sendang, sorene saurungene sendang kuwi ning nggone Pak RT, guys.
Guys. Adik dhisik iki abene wis blenderi bumbu ya ini. Tapi dhisik iki sek ngenteni brambang, guys. Dhisik ijek pesen brambang karo bakul online urung teko. Tak delok ya adik dhisik wis sereng abene. Waduh, lah kok wis dadi kabeh aku kok. Ayo, aku tek ayem ae le brambang ku anggek ape diternoi Mbak Lili. Aku pesen 2 kilo. Maksudnya rene kon nggawa. Iki apa rene wonge PUTW? Iya, aku paketan entek sesuk. Cek tak omongane. Aku yo nggodhok lombok urung apa urung lah, mbah cek ngopeni gombal. Ya aku juga masak yo mangan mbek blendrang, mbek petis, guys. Lah engko tak arani petis. Petis iki nek Jawa Timur ki ngono kae lho Pur, sing petis sambel ngono kae iki nek ngarani petis. Lah nek ning kene jangan nget-ngetan nek ngarani ya petis ya. Nek ning kono petis ki wong sambel. Blendrang nek ngarani ki. Terus kaya krecek. Nek krecek iki wong kulit sapi nek kono-kono ki. Lah nek kene krecek iki ya kok ketan. Sakmene iki kek saon. Pitik pira? Alah gak enek ki saon setengah kuwi. Separo akeh. Pesen ora apa-apa. Kok nek aku gah ngulek ya nyileh trek-trek kuwi delok. Nek gah ngulek, aku ndek bumbu jangan ya tak ulek. Lah piyen nah. Wong yo do sibuk dhewe-dhewe yo guys, yo maklum. Yo kesel tapi piye. Engko nek pas hari H ku lho wis Jumat pi Mbak Ana wis iso. Rene dek habis wis libur sekolahe. Saiki cul sekolah iki ora kena didemek bau suwiwine, guys. Esuk sekolah, sore ngaji. Dhisik iki pokoke wis ndek iki yo do diwangi adike dhisik sedelok-sedelok. Ngono yo sediluk-diluk cara menawa langsung do nyandaki penggane dhewe. Kuwi aja tak loloni malah mbah. Malah gedupyan tak rewangi nek bengi turune ngantek telat-telat sampean. Dik sawis tangi. Wis adem awake ya. Nyep ndek bengi. Lah yo. Waduh, simbokku. Simbok teko ke pasar, guys. Jajane. Lah iya ning pasar rek ngono iki terus. Titik malah larang yo ning pasar. Piro kema loro? Loro 155. 155 berarti anu 775. 8 kurang seprapat. Alah klopo. Oh alah. Aku ki gak roh ya nek kowe do ning pasar denger titip brambang. Lah aku terus ngebel Mbak Lili emang tak kon ngeteri brambang. Aku ngebel Mbak Lili. Lah ape nggih bumbu rung di brambang aku. Entek ndingi tak nggo ngono kabeh. Piye? Golek tewel kok nggone sogol meneh cocok bumbu. Lah iya. Entek sing lempeng-lempeng tunggal tak tuku. Lah kok gak mandek wae Mbak Ni. Kowe nek gelem ning nggone Mbah Girah ki lho. Mbah Girah sapa? Aku ndek iki diomongi. Sapa kuwi? Ijek ngono gak tambani dhuweke ngono lho do aku ki. Kon mek ngono ki aku malah gak penak. Nek nggone Mbah Girah kuwi jarene Mak Eni, Mega ki 15.000 untuk gedhi. Terima 15.000. Cek nang tiang boxing opo kuwi? Lemu-lemu ya awake. Lah kan gak pecut ayem. Awake lemu-lemu kuwi. Pitikmu awake lemu-lemu. Awake yo betut-betut kok. Piro? 775. Lah aku ning gone pita sakmene ndek 75, Dik. Iki 8 kurang seprapat kan cek, Dik. 70 tapi cilik. Awakku gede, ngene lho doro, gede tapi gak tuwek. Lemu awake aku. Kon manek tuwek meremake. Tuwek iki walah. Tuwek. Godhokane ngono suwene kok embuh kuwi engko. Enak sing nom-nom. Iki piye Mbak Lili iki tak telepon kon gawakno. Paling jerukku barang tak wis digawakno purung ya. Apa engko nek wonge wis rene mbok peseni dhewe ngono. Kowe tak tukokno bubur gak apa bur. Lah iya piye le? Walah tukang momong kok ya nduk. Walah ya adike nakal berarti kuwi. Adik kok njuk gendong ae cethet. Cupit. Ih, adik kok njuk gendong ae ya nduk. Ih. Cupit wong kok ndang kono dolanan ndang bumbu. Ndang 2.000 pur pas per pekan. Aja njuk gendong ae ya, Dik. Oh, alah adik kok njuk gendong ae nakal.
Nakal ngono yo. Gong krak kol barang kono. Klopo pironan cok ning kono? 14 ya. Lah murah sakmene 14. Padahal iki 15 lah. Sing Lah oleh iya. dhewe suwarni mek cilik-cilik yo 13. Lah aku ndek iki yo katek sithik yo 18.000 kae. 5. Sing iki Lah 18.000. anu. Pira 6.000. Loro, kelulasan ya. Itu lagi gede-gede sun sama cilik-cilik. Iki mbok nggo boges. Aku pengen wek boges di awang-awang ngono buntel-buntelan. Tak goreng tenten. Iya nek enten-tene ngono. Aku alah gak gawe-gawean ngono kuwi ape tuku jeruk, tuku kacang. Sing dieling-eling ya wedake lho simbah lagi brai. Lah iya, lewane tuku udah apa kuwi? Udah kelek, udah rai. Rai ngono. Alah ya simbah lagi brai iki lho, Guys. Kira ketang sakmono ki ra kek. Bayani yo lewane wedake nek ya lopli. Iya. Lopli. Sing tukang momong ki lho, alah yo ya adik kok nakal. Gendong ae yo, Nduk. Ndak gelem, malah dikeki gethuk kuwi. Suki ndang sumeneng awake lemu-lemu sih tapi Heeh. kene ra nduru, kok suwi-suwi ra nduru ndas. Ngono ki iwake nek digodhog gak ngono kae yo. Oh, coplok. Ya gedat ngono kae lah. Ya mam gedok. Kuwi kok awakmu sampe kacang-kacang sing ngono gitu. Ya api-api koyo iki. Api-api ngono tapi gen larang piro 14.000. Sak kilo. Enggak iki. Kacang iki mentos ngono. Iya nek sing aku ku ndelok iwake bakul-bakul kuwi kok ketoke ketemu. Sing isi loro dhe sing larang, sing isi loro ki 15. Tapi dua kelinci. Dua kelinci ki 15 nek 16 saiki. Malah jam nyantren ki lho regane gedetan. Ini enak kok ngene, nek kalau enak ya aku kirim foto iki, kacang iki aku foto. Biasanya dua kelinci ki akeh. Nek sing dulu wis papat ki akeh ora paten wis. Tak kayak sekolah ibu berapa ini ada ini tak gue bumbu jangan tak gue ngambil bumbu soto karena rica ini kok jeruknya ki gue bela aku kayak ngambil biru ngambil untuk kacang doang ngambil biru Iku sing itu. Iki berarti kalau selare sih selare. kok jeruknya kan gue udah ya ngambil kacangnya kuwi mesisan aku Nggih. kalau semua barang mungkin Semua gue aku beli tambah biji tadi. buka sini dulu nah ibu makan sini Nggih niku yo kan asam. Tapi orang di sini namanya lowok ini kalau lonjong ini mau Mboten bener rupane gerang tanpa biji. Rupane yo kiloan kalau kita sing gede 20.000 nek sing bobot 2,5 kilo. ini luas berarti Moga mesti iki gedene kan bobote ya kan kene bijinan dhewe cuman kan nek gede nek cilik sing gede ki 20 bukan 4 kilo. bisa ngomong kilo nek sing kacang kok jeruk terus iki Salah salah nek sing iki ngono kae lho aku tak rantek dulu jadi bosok ora semua iki kuwi nek jeruk apa kacang ora nek iki sesuk-sesuk ini sik meneh salah iki paten alam. Iku totalan kok nek wis kabeh nek barangan ya. Makasih lho, akhirnya makasih. Lah. Ya udah, guys. Berapa? Kilo. Pak Suwi tak cuweluki, guys. Ya. Opo? Ning ndi lah wong iki? Oh alah. Lah dik mangi ketok yo. Enak kok terus gak enak aku ngono. Bar kenek gawe, guys, Pak Su. Gotong royong, Bang. Kerja bakti gotong royong ngresiki. Ning ndi Mas? Ning Sendang apa ning ndi? Ya ning dalan ya. Pokoke ratan-ratan sing ketel-ketel ngono kuwi. Terus kuburan dira wong ngampun barang ya? Ning kuburan. Loh. Biasane ngampun kuwi lho melok. Terus ning sendange terus resik le. Wong dulan biasane nek sendang. Ngarepe masmu mau di ngono kuwi sreng nganggo mesin sing suket dhuwur-dhuwur kuwi. Abene. Enak mengidul Padang aku. Ndi? Iki ratan. Padang ape piye maune ya resik kok tere kok. Ora ada iki bene baji sak mrono iki. Buana.
Ndah, apane? Pelem. Iya. Ndah, ndek apane layaman kok ora nek balik-balik Pak Sumang aku ngono suwe men. Walah yo sandale ngene kok ya digorene ngono lho ora menghargai wong nyapu belas ya Mas iki. Gedibal kok mbok gorene. Suri kayane dhewe iki gak delokne babet ya. Lah ambyang-ambyang nok. Oh iya guys. Padang kabeh dalane. Peleme Mbah Ji ditotori. Arep tinggo lewat nek Pak Sulis randale gedibal tok koyo ngene. Ini ki mang ya bar tak saponi lho. Lah Pak Su ki mulih kok anu kok gedibale koyo ngene nek. Ngono kok ya dienggo kok gak dikeserno dhisik ya ya. Tanganku ki nggo wis ora berdenguk-denguk. Wis guys. Bar tak saponi kabeh jero omah, njobone kene. Terus omah guri. Wis bar kabeh. Alhamdulillah guys, wis rampung entukku nyacahi ayam potong. Wis bar tak cacahi, bar tak umbah guys, tak potong-potong ki anggen rica-rica. Karek nglebokno ning freezer. Karek ndakok ning freezer. Tak niliki adik-adik dhisik malu guys, ya do ngumbah iwak ki anggek bar do dipotong ning kene. Do sibuk dhewe-dhewe ya guys. Pokoknya setiap omah iki lek do ribut nggawe bugis, nggawe nogosari. Tuku ayam. Kak anu raca ning kene iki. Mbak Pur mau pitik piro? Makti ya? Iya, papat teh mbek Jawa. Lah aku mas 6 nek mbek Jawa. Yalah di apan. Lah Cek ning freezer. maksud iki kok iso. Ayo ngobong anu kuwi cek bakar kuwi sampah, aku tak melok anu. Bakar iki nek sore nek kene klambi Lho. kok berjo polisi atau Sore piye lah sore udan nih. Lah iki lho mendonge wis kaya ngene ngeti ah kae. Lah engko sore ya ora mekan. darani anu, darani yang banyu. Makti bunteli tape sapan. Kok sore Ya apa sorene? draper magrib Engko nek aku iso ngewangi tak iwangi nek gak iso ya sibuk dhewe ya. Ya wis penggaweane dhewe. anak tangan nganggur. Oh, alah rene wong nganggur, guys. Do sibuk dhewe-dhewe. Lah nek iso ngewangi nek nek aku wis ban kek bumbu wis bar apa ngono gak yo. Lah Mbah Dok yo nggih bugis ke sore? Iya sesuk sore. Sesuk sore berarti. Adonane mentan ae sesuk kare ngukus. Enak ora ya tapi. Ya ora enak kecut. Hati-hati lo ya, ya. Benakno kalau guys, gendeng-gendeng sing do trocos sampai dikei ember ning dhuwur iki lho. Lho. Iki nganu Mas, ndase iki gak nyantol. Makane mblurut ae. Gendeng nek gendeng elek ya. Oh, ganti piye sing enek ndase? Oh, kesambuk sithik langsung zrek ngono. Kuwi sing dhuwur kuwi kurang mendhuwur. Wong kadang ki serawange tak serapi niku lho Bapak. Kesampluk ngono kuwi langsung glerek dhewe. Ya ini mendungi wis kaya ngene neh, guys. Wis sampe diparingi udan neh. Sesuk nek pas nyadran tang nek pas ngiring gunungan ngene iki ngono piye ya ya. Ya muga-muga
Aja ya, guys. Mas yo meskipun udan lah nek bengi. Sing dijaluk ya ngono. Masa engko pas ngiring gunungan udan. Loh, malah. Kuwi ndase rek halus ya Mas kuwi. Dicoplok misan pe gua ganti. Golekno sing nyantol ngono lho. Cantolane kurang. Ganti ae wong halus ngono kok. Ngono kok ya karo udut, kira-kira gumun kuwi. Ini mbok udut iki diguwak dhisik. Mangga tok mbok berno ae Mas tambah gloro to. Pak RT kon tuku semangka iki sampean? Lho, nggo gunungan maksudnya iki. Gunungan Pak RT ora meksa. Ngono ki lho. Oh wong iki ya ngono ki, Mbak. Guyon ae kayak iki. Oh, ambek balane dhewe mbek aduh barang padakno ae. Nggih, mari aku kadung pesen. Nggih kantor 3 tak kon numpang Pak RT kok ora Iki enek sing cilik barang apa nganu ah? Si Mikul cah cilik-cilik ngono. Lah sapa cah cilik-cilik? Anam. Sapa? Alah. Rapa. Udin terus sapa kuwi? Wahyu. Lah isine jajan berarti engko. Kalau plastik kiloan itu plastik kiloan Mas. Plastik kiloan? Bebas letong cancan-cancan berat biar. Loh. Gak telat-telat wedhus barang ngono. Iki sing mikul mah anak-anak. Kayak jajan warung lho Mbah Ton, Reng. Jajan warung. Lah ya 500-an. 1000 lah. Ketekangan. Lho, iki buntute ya kene. Sing ndase kono. Tapi urung ndase. Lah, aku kan kok kene, Mbah, gak patek tamat. Iki ya? Lah kuwi nggowo ngono kok. Pak, masak, Pak. Iki, Pak. Pasti Korea sing aku ijen malah yo. Pasti Korea sing ada kupur lho. Plastik kok. Kudune sing bening, Mbah to, sing bening. Sakutai lho. Plastik Korea. Ada kupur digawe iki lho. Walah, nek kuwi aja nganu ya sing anyar Mbah kudune tukune. Wek Warsini. Pabu jajane pahit malah. Ning gone Warsini ngono lho. Lah kuwi ndase nek gawe sapan iki kok. Besok. Naga. Lah iki gak naga ya iki jenenge. Naga apa ulo? Barongsai. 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 Pamane blonjo man. Sesuk. Apa ae sesuk kabeh? Tangkung. Banyak golek dukungi kok bisa lah bisa. Lah jalur kuci. Panate ya, masak mek sing apik. Alah alah, ora. Atuk plastik ae plastik. Omah, Pak. Bulat kali. Dasar gede masalah. Iki sapa sing entuk bakal meja iki ya? Lekno. Walah apik yo. Bakal meja apik. Iya, tak mantes lagi. Tapi budi-budi lho, Pak.
Ciplok ora. Kelas irang jane iki ya. Cilik bet akeh. Mendingan apa ati Artinya ganti aku blok kan. Wis apa lingkungan bloke kamet lho. Janji nek gak Kene apa enak kene. mesti kegiatan. Nyantel kok. Rapa sing mikul rapa ya. Sing mikul kuwi gunungane. Sing kok anak-anak ya mikul. Sing tuwek ya mikul. Gak tok plastik Korea ngono ki Mbak to. Anu, kan sakit ketemu sore, sakit kecil. Digunting enggak? Nah, diguntingnya tetap blo ini Mas. Orang Jepono kok. Aku sesuk apa mikul iki ae. Santai. Oh, anggone rapa ya, Pak. Repot ora. Jajan, Pak. Cek piye ndang lho. Kuat e. Atuk Pak Su kon mikul kuwi ya, Pak. Pak Su mbek lender sate nggo. Sing mikil kuwi. Jadi mau tak tak menit. Ki kok posto kok sitok ya dipikul. Berarti pikul loro-loro wonten ngene iso. Gak enak kok limo. Ya dah. Kono ora ana buku. Kemarin gak rame. Kok ini Mantu kok makan bulan-bulan. gajinya gimana? Wedoke ndak ya sitok loro Mbah yo akeh, Dik. Tapi yo gawekno sing sak mene-mene ae. Aja sing gedhe. Sing goyang genten wong lanang-lanang do nganggo daster. Ngono gak malah lucu. Nah, ngono lho masak dereng. Gak tok plastik ayo. Nang warung akeh, Mbah, Mbah kok sok. Nambel benjret. Kok di sini sing anu kok. Tidak terlalu sendang. Gak nyetak kok kene. Penak kok kene, Pak. Dan dekat kene betul kene. Lah itu. Gak sedih. Biasanya sore mun tengah ono. Kira-kira sithik. Cuman kuntenge. Kilo. Oh, ayo. Bahasa mulai bahasa. Apa? Jajan kanggo iki ya? Ora roh taman gak ya taman sing blonjo. Sing blonjo taman apa sapa? Ora ke bentukan Mas Arif lho. Oh alah, lah aku yo rong rono iki gak roh. Sepi wong iki ketoke. Di Bapak. Apa lho le dibole? Paris, engko nek ngono geblakmu. Alah sing 500-an kuwi engko entuk sampo le. Sindi kok bisa kagak tuh Sindi yuk betulnya tak tahu dia sampai itu lagi dia. Ketua ya. Ketua Sindi. Pemimpinnya tak belum jawab ya beres.